Monggo, Mas Gading mriki Mas Gading. Purwa kapanjenipun inggih rumatan Bapa Heribertus Marjono isa mangke angasta kayon utawi gunungan kapasrahaken dhumatengipun Bawa Penewu. Mbok pirsa mangke werdinipun kayon badhe kababar kalian Ki Gading Pawukir Sena Saputra. Punika menika dataraken Mas Gading mriki Mas. Nah. Pagelaran Ringgit Waducal sedalu natas kanthi lampan tumurning wahyu katentreman ginelar dalang Ki Gading Pawukir Sena Saputra sinengguyung para kadang warga laras. Dhumatengipun para tamu kakung wabut pandemen budaya. Iji sanbale dhumatengipun para pandemen budaya, pemetri budaya, para pangarsa pangemban-pangembating braja, dalasan para kadang kinasing sampun keparang rawuh ing dalu mriku puput pungkasaning anggen kula nderekaken tumapak ing Gading kaliyan mika kanthi Santi Suradira jayaning lak nebur dening pastuti haju rahayu ingkang tansah pinanggih bila taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu sugeng hamreksani ngantos pungkasaning pasugatan Ringgit Waducal. Dhumateng Ki Gading wekdal cacapan kula semanggaken. Dun. Sae dados
nesu tapa brata tanah ing siang ratri amang mangon
Ilahing Bung ilahing awi kena mastu Prawasidam awi kena mastu silat mringwang jagat karana sirang tondo kawisisaning bisana sono sinawung lan kula paestu masih lestantun lampahing Buddha jirantur tutur katela tulat-tulat mrelabden paradya winursita apa paraming niskara karena giya tumiying jaman purwa Winisudotra ingkang dinama Dama pinardi tameng lalata mangke tekap pasarane Gopita talun renggeng pralambang matumpa-tumpa marama panggung sang muring kata Purwakaning carita linarik tuntuting basa dongeng kunung emu Suraseleni laras saya karaos mulat sarira ngrasa wani ruing diri rasa rumangsa ngrumangsani lir jalma ngilukaca jarwe wis sinakup cak ing carita becik us gumelar jroning pakeliran ya kang sejati amirsani pagelaran Ringgit Purwa Surya Candra Darumyang Kartika kinurba kudrate kang kawasa sari ratri hangit ripawana para ing tenging dosina gilir gumanti tanpa kemba teman dadi wetanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad dedukulan tangertu mangker sine rambunjah kowe wating rembyah dadi padhanging kutu-kutu alang atoga brana yang brontoya dadi bebranakan kang tanpa jalan jalu manungsa tinitah priya wanita sepondo-pondo anut golongane bangsa dewi-dewi Negari Pundita ingkang kae padi dasa purwa eka marang sawijati linuwih dasa 10 purwa marang wiwitan senadyan kathah titahing dawa ingkang sinangga ing Wertiwi kinasoaning akasa kinapiring samudra racak sami anggana raras nanging datan kadya ingkang gineping dalu samangke yakti ingkang sinebat gumlaring negari Ngamarta ya negari Ngendraprasta ya negari Batana Kawarsa ya ing Cintakapura Awan tresna kinarya kandha saratri mangke awit ngupaya negari 100 tarantuk kalih nadyan 1000 tan jangkep sadasa. Dasar negari ingkang panjang punjung pasir wukir loh jinawi gemah ripah. Kerta tata turaharja tur dasar para kawulane sedaya samya sayek saeka kapti akarya luhuring nusa bangsa lan negari. Tuh negara Ngendraprasta kena winastan negara ingkang gedhe obore padhang jagate dhuwur kukuse jero tancepe ado marang kuncarane mula datan nama mukal lamun ngangwong tejane ngambar arum kontawing negari lah sinetawa ingkang jumeneng nata hambek bau denda Anyaprawati yakti ajejuluk Maha Prabu Puntadewa ya Prabu Yudhistira ya Prabu Darmakusuma Darma Wangsa ya Sang Dwija Kangka ya Sang Ajatasatru nalendra ingkang berbudi palaksana tur hamba kayangomi dharma angayomi agami suci angayomi para kawula kang sami angreksa raharjaning negari tuwin angayomi dhateng hak ing padha-padha hanggung hangosi dhateng asanes jumeneng ing sang nata nyata saking setya bektinipun para kadang Pandhawa ingkang ngembat ing ring praja sapunggal semanten kawibawaning praja awit lamuntuk ginunggungon nadyan saratri tanpa pedhote nujuri sajuga sang nata kepareng miyos tinangkil mungguing setinggil binaturata kadhep dening para kadang ngaglah yayah prayit ning kewuh tuhu menika pisanipun satria ing Jodipati kekasih Raden Werkudara ya Raden Bratasena dene kang lenggah mabuka marikalu muka lir konjem Bantala tuh menika pisanipun sang pamadya sadya ing Madukara kekasih Raden Harjuna ya Raden Janaka ya Raden Permadi datan kantun piswane satriya kembar kemanikan nenggena kula saha Raden Sedewa
Dene ingkang pinangka tetingging para wadya warangka dalem Patihan Tokowono. Kesambet pisanipun para mantri, bupati nayakaning praja ambe blabar panyayah samudra tanpa tepi. Mareka busananing para wadya tinon kadi panjraing puspita. Nalika semanten kagiat kadoro wekasan nampi rawuhnya ingkang Raka Nata Dwarawardering kawadaring lisan. Sretenon
ning pasewakan busana maneka warna Jepak puspitengku dyono yang banjerah sarorokmo renggeng manik narata ana opro prabanyo sumirat ora prabanyo kang sumirat nyaring deca kaliwaran ki lat sisiring dadet wimbo kakandam winggit katiuping samirana mandra sawaran mangambar kungas kepeki madyaning pasewakan tandya Duh iwang murbengrat mugi ambabarna pepajar duh jimat pepundhen kula ing madya pada prapting dalahan Koko Prabu Indrawati dereng dangu rawuh paduka sasampunipun lenggah kanthi prayogi kepareng ori paduka ngaturaken pambagya pana krami tuwin sumeng-kempeng pabekti kula mugi kunjuk wonten sandha pepadanipun jeng Koko Prabu Indrawati Iwang Sumadya linuwih inggih Yai inggih sakalangkung cadung kanthi asta kekalih kawetelaken wonten ing Pratnaja kacacaing pucaking weni paring pambagyanipun Nyai Prabu ingkang rumentah dhateng Rakanta Ndrawati tan inggih pamujinipun Nyai Punta kasembuh pangawaning Hyang Agung lulus raharja praptanipun ingkang raka boten manggih alangan setunggal punapa kejawi saking menika astunipun ingkang raka sayogi katuron ngarsanipun Nyai Samyaji Gurawalaning penampi kula
Paring pangestunipun Koko Prabu sanget kula pundi saengga jimat paripih samangke mugi kaskecakno anggenipun pinarak lenggah Koko Prabu ing Ndorowati. Nggih, Yai. Sampun boten kirang prayogi. Wah. Criteng Kresna kakangku. Sarawamu aku ngaturake basa kulan bektiku katur ngersani Kresna kakangku. Kadangipun Kakang Nyai Werkudara ngaturake pangabekti banget dak tampa akarya bombong penggalihipun Kakang. Pangestunipun Kakang Wait tumrap marang Si Adi. Yo. Tak pundi dadi jimat nadyan kula semanten ugi Prabu. Rawuh paduka kepareng ngupun Arjuna ngaturaken sumengkeming pangabekti. Kadangipun Kakang Dimas Janaka banget tak tampa. Andayana teguh kayuananing pun Kakang, astunipun Kakang wae gage tampono Yai. Kapundi wonten ing mestaka mugi dadosna jimat paripih. Nadyan ingkang kembar ugi ngaturaken pangabekti Koko Prabu, ingkang kembar ugi ngaturaken pangabekti Koko Prabu. Yai kembar wis dak tampa ndadekke gembiraning manah. Duh Koko Prabu, jimat pepunden kula persasat negari Ngamarta kadidene kajugrukan Wirsari kaleban samudra madu inggih awit rawuhipun Njeng Koko Prabu ingkang makaten sangat-sangat ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa pami krana anggen kula ngrantu rawuhipun Koko Prabu pindha angentosi kumambanging Sila Kresna siluming baita gabus. Awit nalika Koko Prabu dereng rawuh sing manah kula peteng dedet liwengan pindha bangun kasaputing lebu. Nanging sasampunipun Koko Prabu rawuh minangkani menapa ingkang dados panyuwun kula biar padhang trawangan raos sing manah kula pindhanipun kadidene lumampah wanci panglong papak obor 1000 Koko Prabu. Krana saking pandugi kula inggih namung Koko Prabu ingkang saged pinangka dados pepajar pepetenging manah kula ingkang mekaten Koko Prabu. Saestu diagung pangaksaminipun bilih rawuhipun Koko Prabu sangat kula pondhong mimangarsa. Jagat maestu ngraweh Bathara Jagat Yai. Yai. Nadyan ingkang raka ing Ndorowati diagung pangaksaminipun Yai Prabu. Dene semurandat anggen kula minangkani menapa ingkang dados pamundhutipun Yai Prabu. Lajeng cumadhong dawuh Yai, wonten wigatos sing karsa ingkang kados pundi? Lan menapa to ingkang dados kedhokitaning galih? Yai, mbok bilih saged kawedaring kathah suawi lajeng kula aturi ambabaraken. Ingkang raka sampun sumedya nilingaken karna manglungaken jangga murih terwaca anggen kula nampi sabdaning Yai Prabu. Nanging mbok bilih menika kaanggep wadi, monggo to kula dherekaken manjing wonten ing Datulaya rembakan catur netra kaliyan Kang Raka Yai. Yai sami aji Koko Prabu ingkang dadosaken pepetenging manah kula persasat suduk gunting tatu kalih sepisan sampun sawetawis trimadya candra tanggal enggan menika negari Ngamarta kados dene nampi wala ing Jawata. Awit kawontenaning negari Ngamarta kalenggan menika persasat remeng-remu saratipun kados layu Koko Prabu. Negari Ngamarta ingkang sampun kaloka bumi ingkang subur, bumi ingkang loh jinawi, siti ingkang subur menika temah dayanipun kawula sami manggih mulya tebih saking kasangsayan. Nanging Koko Prabu ing rikalenggan menika pinanggihipun malah dawah kosok wangsulipun. Ngamarta ingkang rumiyin tentrem samenika malah dados tintrim. Ngamarta ingkang kondang nanging samenika malah kebak ing reh prihatinan penandang. Monggo saperangan ageng para kawula Ngamarta menika gesangipun kanthi srana olah tetanen garap bumi lak garuluku nandur pari Palawijaya lan sak panunggalanipun ingkang dayanipun saged murakapi tumrap bebrayan gung. Nanging Koko Prabu kalenggan menika para among tani samenika sami jerit reriyungan inggih labet samenika buminipun dados cengkar sitinipun dados grasak para among tani nadyan sami nandur
Nanging sauger wancinipun sami panen temtu gagar wigar urung kababar Kowo Prabu. Kepara tetaneman malah sami keparak ing ngoma. Mboten awuh lajeng kathah para kawula ingkang sami nandhang sakit. Kaping kalih nalika semanten kula naliti wonten ing gedhong pusaka mboten nginten jebul Kyai Jimat Pustaka Kalimasada. Kalenggahan menika malah murca Kowo Prabu. Menapa icalipun Jamus Kalimasada menika lajeng wonten sambet rapetipun kaliyan pageblug menika Kowo Prabu Indrawati. Kula nyuwun dawuh sabda tama paduka Kowo Prabu. Handra ingkang puspita rum kasiliring samirana mrih Sekar Gadung ngas kandanyo maweh raras retaning griya jagat mangstu ngrawayah Bathara Jagat. Sampun boten badhe karempit sabdanipun Nyai Prabu, sampun kula tampi kanthi terwaca nanging Nyai sejatosipun ingkang Raka Ndwarawati sampun nika bilih negara Ngamarta kalenggahan menika nandhang pageblug lan kasinggihan. Leres pangendikanipun Nyai Punta bilih icalipun pustaka Jimat Kalimasada menika kepara saestu. Pramila kados kula gelak lampah kula daya-daya pinanggih Yai Prabu Sekadang menika kula inggih namung badhe wewarta menggah bab icalipun pustaka Jamus Kalimasada menika Yai. Wah, Kresna kakangku keparenga aku semula atur. Iya. Yai Sena napa? Kresna kakangku kuwi kejaba pinangka dadi pengayoman lan kusiring Pandhawa. Nanging Kresna kakangku kuwi uga ratu ingkang linuwih, ratu ingkang waskita. Bebasan wis ngerti sadurunge winarah. Mula kage dawuhna bab ilanging Jamus Kalimasada. Kuwi kepiye lan Kresna kakangku Godarbe Kaca Paisan gage diprisani ana ngendi langing Jamus Kalimasada. Ya Sena. Sejatinipun Kakang ya wis ngungak ana ing Kaca Paisan mungguh ilanging Jamus Kalimasada kuwi sejatine kepiye? Yen pancen mengkono, gage kandha. Saiki Jamus Kalimasada ana ngendi? Werkudara, piye? Bareng pun Kakang ngungak ana Kaca Paisan, Jamus Kalimasada kuwi sejatine ora murca, nanging ilang merga didusta dicolong dening Duratmaka Yai. Sigra-sigra yen permana kanca Sigra ngraketa nawang sesangka goyang lenggahing Sri Nalendra ambek marwa sing sang Katri gumulung angrempak Katri gumulung angrempaing wadya gurta guru reka kiri-kiri
Gorodo gororeka kiri kiri kumregut Akut mangajab Oh wah pustaka Jamus Kalimasada ilang dicolong ya mengkono yai dicolong sing nyolong sapa wah kage paring dawuh Sena piye pun Kakang tak takon dhisik umpama pun Kakang paring dawuh bab malinge kuwi mau sapa lan umpama kecekel banjur kepiye mestine wae banjur dihukum nganggo cara sing kepiye gumantung manut penatan agung apa manut carane Werkudara yen nganggo carane Werkudara umpama malinge iso tak cekel mestine banjur tak pateni dasarmu apa kok banjur tak hukum pati ya mergo wani nyolong Jamus Kalimasada mongko ilange Jamus kuwi wis jalari negara Ngamarta ketaman pagebluk temah akeh para kawula kang padha nantang lara tegese maleng kuwi wis gawe lelara lan tumrap Werkudara ora mawas mbuh malingi kuwi mau sapa utang lara nyaur lara utang pati nyaur pati kuwi tenan lahir batin apa ora Werkudara ya lahir batin Werkudara wis ora wang-wang ora walang ati umpama malinge kuwi kawula gedhene Nayaka Praja Ngamarta tetep tau kumpati nanging umpama malinge kuwi mau jebul isih keluargamu dhewe tegese isih kulit dagingmu dhewe apa kowe ya tegel ngukum pati wah Kresna kakangku lagune hukum negara Ngamarta kuwi ngenggoni tembung sama beda dana denda tegese ora mbau kapine dadi senadyan isih keluarga dhewe yen luput ya kudu dipidana malinge kuwi jebul anakku dhewe mesti ya tak hukum pati kudu tak hukum pati Werkudara ora bakal pilih-pilih Werkudara piye apa kang tok kandhake iki mau disekseni dening para kawula kang padha gantung sibuk lan ana ngareping Nalendra ingkang nedeng isine waka dadi ucap aja nganti citra wah Werkudara kuwi nggone wong jujur lan tetep nglungguhi berbudi palaksana tegese yen iya ya iya yen ora ya ora Werkudara ora bakal citra nek nganti citra tetel derajat pangkatku ya pun Kakang uga nekseni yen ngono maling iki mengko upama kecekel bab pahukuman tak pasrahke Werkudara ya nganggo hukum carane Werkudara piye saguh apa ora ya saguh mula rasah kesuwen malinge sapa inggih Kuku Prabu lajeng kula aturi paring pangandiken sinten ingkang sampun wantun nyidra pusaka Jamus Kalimasada senadyan Arjuna inggih mekaten umpami Duratmaka menika jebul tasih kaluwarga kepara malah anak kula inggih badhe tegel ya Arjuna pun Kakang neksani sing dadi aturmu Kuku Prabu menawi mekaten lajeng sinten ingkang nyidra Yai Punta nuwun sewu paripaksa kula kedah walaka bilih ingkang nyidra Jamus Kalimasada menika jebul Abimanyu Kuku Prabu sinamber gelap bareng Kresna kakangku paring dawuh sing nyolong Jamus Kalimasada anakku Abimanyu wah Kresna kakangku apa ora kleru nggonmu dawuh kuwi mengko gek-gek lehmu nyawang ning kaca paesan kleru wah ditileki meneh Sena piye kaca paesan kuwi pusaka paringane dewa kejaba saka kuwi pun Kakang iki ya waskita dadi ora bakal kleru penyawangku nanging kok kaya ora tinemu nalar Abimanyu anakku kuwi bocah utama bebudene ora nate tumindak ala tansah njunjung derajate wong tulan gedhe lelabane tumrap negara
Wah, kok iso dadi maling ngono kuwi kepiye? Sena, piye? Nadyan mengkono, Abimanyu kuwi ya isih kesandhangan badan wadak. Lan kulit daging tegese ora bisa wal saka ina lali salah lan apes. Kala mangsane ya kadunungan murka elinga Yai, sak beci-becike wong ki mesti ana alane, sak ala-alane wong kuwi ya mesti ana becike. Dadi lumrah yen Abimanyu banjur gelem tumindak kang kaya mangkono mau. Gelem tolong jupuk Werkudara. Wah, jlamrok. Lemu mulang anakmu kepiye kok iso dadi maling? Wah, Abimanyu saiki dadi maling lemu mulang anakmu ki kepiye? Wah, Koko Prabu. Kula kapejahana kemawon. Ingkang rayipun Arjuna kula sampun boten pantes gesang wonten Madyapada. Sampun sisip anggen kula ngglontah dhateng anak kula piyambak. Monggo Koko Prabu. Kula aturi ngunus patrem mejahipun Arjuna. Werkudara, kok kowe isih nang kono iki kepiye? Wah, bingung aku isih durung percaya nek maling iki Abimanyu. Aku kudu kepiye? Aku arep tok dawuh apa? Lho, aku ora dawuh. Nanging Kresna ki ngugemi ucapmu. Lan aku mau pasrah karo Yai Sena umpama malinge kecekel bapak hukuman nganggo carane hukum Werkudara. Ya ora? Ya. Kowe ya wis aguh. Ya ora? Ya. Mongko saiki ya wis genah malinge Abimanyu. Mangkat ora? Wah, ora wae. Nek saguh ya saguh nyekel Abimanyu nganggo hukume Werkudara, Abimanyu kudu dihukum pati. Nek kowe nyelaki tegese bakal tetel jiwa kasatriyane Werkudara. Malah ora mung Yai Sena, Arjuna yang ngono. Anakmu wis keluputan gedhe. Anake dadi maling kok wong tuane malah mung meneng wae ora gelem ngajar. Wah, jlamprong mangkat. Prasasat sampun pepes bayu kang tapis inggih awit paduka inggih awit dawuh paduka bilih icalipun Kyai Jimat Pustaka Jamus Kalimasada dipun cidra kalian yoga kula pun Abimanyu. Nggih Yai nggih kula boten maiben dhateng ing paduka raosaken nanging kados pundi malih kasunyatanipun pancen kados mekaten. Sampun kula aturi pasrah dhateng ingkang Raka kemawon. Malah sumangke Kang Raka Ndwarawati pun pamit Yai badhe ngawat-awati lan budidaya mrih pajaring lelampahan menika. Inggih kasinggihan kula pasrah dhateng Koko Prabu. Inggih Yai. Nuwun pamit medal pasilan inggih. Sembah kula miring jengkar paduka Koko Prabu ing Ndwarawati. Nggih Yai sami aji.
keparang ngunjuk atur wonten ngersanipun Koko Prabu, mbok bilih lepat diagung pangangsaminipun jeng Koko Prabu. Yai Kembar kepiye? Kula nyuwun kanthi saestu Koko Prabu sampun ngantos kelajeng anggenipun nandhang Sungkawa. Lan perkawis menika sampun namung dipun tampi srana lomba. Krana tumrap kula leres lan botenipun menika dereng kantenan Koko Prabu. Iya Yai, kok kaya prayoga ingkang dadi aturira kang mengkono bodolna pasewakan pun Kakang nedya kundur kedaton kang banjur manjing ing Datulaya lan munggah ana ing sanggar palanggatan nyuwun pitedah ana ing ngersane Hyang Agung mrih pajaring lelakon iki. Yai Kembar purna gatine. Hey there. Subscribe to my channel and also press this bell icon.